nembang apa iki, Gong? Langgam Indonesiaku. Karyane Romo Haji Sukron Suwondo saka Blitar. Iki ngrengga kaendane alam Nuswantara sing nyatane kaya mengkene becike. Pamri apa yen wis ngerti bae Nuswantara ki alam endah supaya awake dhewe dadi wong Nuswantara tansah gedhekake rasa syukur marang Purbane Hyang Agung tanpa beda kaya warga masyarakat ingkang lengganing sela katon ingkang tansah gedhekake rasa matur nuwune karo pangeran. Ngono. Nggih, ngono kuwi. Sing nembang Mbak Lia Sundari made in saka Sragen. Garwane Mas Aji Tondo Utama dalang hebat saka Laladan Sragen sing wis kondang ya kuwi trah gondang. yen sabet apik Mesti ngundang. yen kuwi Aku yang ngundang. ngundang ndi? Ngundang Rejo. Ngundang Rejo. Ngapik kene iki. Wong calone iki bersih desa taun ngarep iki sing mayang awan iki sing gender kuwi. Masa wis mulai disusun bar iki naskahe kaya apa arepe ditulis, bar kuwi terus apa balungane piye arep ditulis, engko urutane gending arep ditulis. Sing dhisik dadi urutane gending sik. Naskahe keri, balungan keri semene gendinge dadi sik. Lah iya. Malah gendinge cara ngendi ya balungane sik dadene Ora nek kene iki mesti gendinge dhisik sing penting. Ya. Ya wis monggo ditata kanthi becik wong nyatane wong sak panggung iki kabeh iso mayang tur ya apik-apik kabeh. Heeh, Mbah. Iya temenanan. Kowe ngerti le mayang Mas Ulomo? Wo, temenanan. Nyanyi kuwi anggere nglakoni lakon Diworucine dilakoni dhewe ora. Ya ora enak wong mayang dapur dadi Diworuci le ora. Lah lek Mas Imam ki wis nate le ngasta mbiyen kae nalika ana pendopo omah kae ya wah bergas luar biasa. Iya. Klasik le mayang bagian songo sing 6 lak Mas Ajimas. Songo menyura ki Mas Imam jejer songo onang-onang. Ayo. Ora suwuk-suwuk mergo dalange ora kena digugah. Wandam.